Hadirin pirsawan sekalian yang berbahagia, acara demi acara sudah Anda saksikan bersama keluarga. Teriring harapan mudah-mudahan hadirin sekalian bisa merasa puas dan terhibur. Untuk acara inti pada malam hari ini dari keluarga besar Ludruk Mustika Budaya sengaja mempersembahkan sebuah cerita memenuhi permintaan dari segenap panitia. Dalam kalimat besarnya, Pendekar Cempolorjo dalam kisah Maling Caluring Naik ke Bulan.
sih kalau sakti. Bot-bote wong golek ilmu nganti direwangi talak broto sing suwene 40 dina 40 bengi lawas. Yo toh, ger. Tak kira kaya wis cukup anggonmu talak broto. Sing suwene 40 dina 40. Ger kaluring lawan dikalego sakti. Wis titiwancine kowe iki badar, Ger. Ger, badaro, Ger. Abot kok ngangsu kawruh marang bapa ki abot banget, Ger. Mula, Ger. Anggonmu talak broto ki wis dungkap. Wis mari. Mula dinane iki kowe bakal trimo pusaka saka bapa, Ger. Bapa guru. Yo, Ger. Pancen menika kawula kadang-kadang rinten kawasan kapan boyo sak sampunipun kula nglampahi dalan. Yo, nggih pungkasane lajengipun anggen kula kawula piyanggel saking bapa mereka kuwatian. Oh, dadi kaya mangkon. Nggih. Kalungga sakti. Kowe aja gale yo, Ger. Awit apa? Golmu kang pernah tuwa. Wajib trima pusaka saka bapa, Ger. Ning dina mburi mbok menawa sing poso ki ngersakake kowe bakal oleh piandel saka bapa guru, Ger. Mula caluring dinane iki ora kesuwen. Enggal tampan ana pusaka iki, Ger. Yo, Ger. Kados tansaya kasiran kowe kanggo ning sanget sak lebeting manah kula. Sak sampunipun nampi pusaka minangka jangkepipun anggen kula ngasukaken. Yo, Ger. Yen to bapa kula boten kawrata. Kula badhe nderek banget. Nampine pusaka menika lajeng daya kabiasanipun menapa. Ini, Ger. Pusaka iki kang aran pusaka Wiring Pati, Ger. Daya kasiatane sing sapa kadunungan pusaka Wiring Pati iki bakal yo iku, Ger. Sedhik paningale, Ger. Dados kula sak lumahing bumi sak langit dados tetungguling pendekar. Yo, Ger, ora ono maneh
tetunggule pendekar mung kowe Ger. Iki ngestakaken dawuh Bopo. Ger. Kalau kok sakti. Dinane iki Ger. Kowe siramu jamas ning jeding ya. Yo Ger. Jalure sajake kowe wis trima pusaka saka Bapak Guru. Sing sak mesine kudu bungah sajroning atimu. Ning kena apa? Kowe kaya rengu ing penggale iki piye to, Ger? Ger. Bopo Guru. Ya. Saderengipun nyuwun pamunten ingkang ageng kaliyan kenging menapa senaosa kula sampun nampi pusaka minangka pianggel Yo kula Ger. tasih dereng saged mesem kuwi awit wonten ingkang kula kalih kula namung badhe nyerek tangan kaliyan Bopo. Yo arep ketemu to, Ger. Mekaten Bopo. Yo. Wiwit alit ngantos ngancik tataran kadewasa. Bapak pisan kula boten nate ngertos utawi kepake kalian tiyang sepah kula kakung. Kula namung kepingin nete pirsa yen to tiyang sepah kula kakung menika tasih gesang wonten pundi papan durungipun yen to sampun pecah wonten pundi papan kuburipun. Oh, dadi kaya mangkono. Ger. Yen kowe takon sing kaya ngono, Bobo ki arepe crita ning kowe aja muring-muring ya, Ger. Iki Bopo iki. Ngene, Ger. Biyen nalika semono, sik nom-nomane Bobo. Ning desa Cepulrejo ki ana ura-uru rampok maling ngecu lan sapanunggalane. Ing kono akeh pemuda nom-noman padha kasoran jurite karo brandal kuwi mau. Yur sing mengku desa, Ger. Nganakake diri Patemboyo. Lajeng sananipun kados pundi? Sing sapa wae bisa nyekel anane keraman utawa rampok iku bakal oleh palembono saka pemerintah desa kuwi, Ger. Ger. Bapak Guru krungu nalika semono ana bocah nom-noman kan berboni sayembara, Ger. Yur nek kono dadekake Pancakara adu kasekten karo si brandal kuwi mau. Yur bocah nom-noman kuwi mau bisa ngalahke brandal yur nganti temakane pati, Ger. Nuwun sewu Bopo. Yo. Lajeng brandal keju ingkang tumekanipun pejah menika sinten Bopo? Ganak loro telu, Ger. Mung siji ya wong tuamu, Ger. Oh Guru, Yo. dados tiyang sepah kula sampun pejah. Yo, Ger. Lajeng pendekar nom-noman ingkang damel pejah tiyang sepah kula sinten Bopo? Ganak maneh. Kejaba mung aku Bapak Gurumu, Ger. Guru, nek ngono percuma. Aku teti klunok ngarepmu pirang-piranane taun. Aja mbok anggep caloring arek bodoh. Ning ngerti yo. Pancene kepingin aku goleki sapa pawongan sing wis gawe patine wong tuaku larang tibae dapurmu dhewe. Yur lek ketemu piye, Ger? Guru, tak kira sandang penganggomu sarwa putih iki uga ati lan tingkah lakumu putih ning nyatane kowe wong tua-tua berabas
Bapak guru sing gentong umos gak kena digugu cangkemmu. Mula dina iki nek aku wis ketemu karo sapa sing gawe patine wong tuaku lanang, tak ibaratno wong utang beras nyaur beras, wong utang pati dina kudu nyaur pati. Dina iki ora ana wong liya, aku sing parani. Kalau kau sakti, Iya. kate wani ku ngolancang ngalang-ngalangi aku kate mateni gurumu. Dadi kaya ngene carane anak gedhe waring wong tuwa. Pancene wis tak niati tak kajati. Sapa wonge sing gawe gelatine caluring, tetep tak bales apa sing wis tau dilakoni karo wong tuaku. Caluring. Ya, Ngertenono. Sapa wae pawon sing bakal gawe cilakane Bapak Guru, aku sing gak terima. kalau kau sakti ya, nek kenek kon tak elingno. Murid ana padepokan boto putih mek loro kabeh. Ora kliru. Caluring karo Galuga Sakti. Nek nganti kon melok lakune celeng boloten kaya dapurane gurumu iki, tetep dadi mungsune Caluring. Galuga Sakti bakal mundur Caluring. Tak balani sepisan man. Aku teko cilik nganti ngancik temukaning dewasa tansah urip bebarengan karo sepupu. Diulang woro digula wentah ning balesan kaya ngono Caluring. Galuga Sakti. Iya. Nek ngono teges kon nantang perkara barek Caluring. Gak keliru Caluring. Duduk papan kene panggonane, tak anteni njaba kae. Arepe nandi to kowe Galuga Sakti? Ngapunten saderengipun Bapak. Iya. Nanten kula menika boten trima menawi si Caluring menika ndamel cilakaning Bapak. Arepe geger mungsu si Caluring. Nggih, tak ibaratake yen kowe iki duren mungsu timun. Lah durene Caluring timune iki kowe. Kajeng kados pundi minurut wong wani iki duweni bunci. Wong kendel kudu duweni pikantil apa pikantilmu ge? Iya. Kula namung mboten tega lan mboten trima menawi Bapak Guru menika dijamak kalian si Caluring. Kula mboten trima Bapak. Nggih. Aku ora bakal bancok, banoyot, bancinde, banciladan. Si Caluring tak kei piantel. Jul kowe bakal tak kei piantel. Sampeyan. Kula tenono sak untara ya nggih. Nggih, Bapak. Galuga Sakti. Nggih, Bapak. Iki ana pusaka mung siji. Tinggal tampan ana nggih. Galuga Sakti. Nggih, Bapak. Aku pesen karo kowe nggih. Wong tuamu ing Karang Pedesan tansah anti-anti kowe tekamu nggih. Ning pesenku sing nomor 2 aja nganti dilalekake ya nggih. Ngapunten saderengipun kok. Sak sampunipun kula nampi pusaka saking kok. Iya. Kados kasiram tirta weni wonten sak penting manah kula. Ning kula pandhetaken
Iya. Napa asmanipun pusaka menika ugi napa kabiyasanipun Iki pusaka sing menika? diarani pusaka Lenopati. Ger. Lenopati. Luputing loro ora kena pati. Ger. Nggih. Neng, yen wis kowe nrimo pusaka iki, aja ati tumindak adigang adiguna. Sapa sira sapa ingsun ya, Ger. Wene ana tetulung wong kang lagi mbutuhake pitulungan. Mula, Ger, dinane iki kowe enggalo bali nang Karang Perdesan. Wong tuamu wadon tansah anti-anti kowe, Ger. Kaping 1, kaping 7, Ger. Adimu sing jenenge Aguna pilih jenenge, Ger. Lajeng dinten menapa kula saged mandhap saking Karang Perdesan? Ora usah ngenteni cololitan berlemburan. Dinane iki mangkato, Ger. Yo, Ger. Bocah loro kaya ora padha watake. Yo to, Ger, Galuga Sakti. Yen wis kowe mulih nang Karang Perdesan. Aja nyandung sekala, Ger. Nyandung kembang cepaka sarine kamulyan, Ger. Galuga Sakti. Ya, Nyatane kono ora trima tetep nungka lakuku. Saiki ngene Galuga Sakti. Tinimbang nganti antane sadulur ana sing dadi korban. Luwung manut karo aku. Ayo bareng metu teko Padepokan Bata Putih. Ya, olah bali aku ngomong karo awak. Yen dina iki aku suwani nungkak Rama wae nantang aku. Uga aku dulur sebulur karo awak. terus Apamu sing tak wedi? Galuga Sakti. Ya, Ngerti nek awakmu padha arek Padepokan. Ning boyo kenek tak elingno. Aboto keluargamu sing nok Karang Pradesan. Nek nganti wong tuamu karo sedulurmu krungu nek anake tumekaning pati mendah gelane. Mula dina iki ora usah Galuga Sakti belani karo guru sing ora entos sing duweni watak manoyot man cindhe man siladan karo murid. jaluk. Wis tak niati lan tak kajak. Senajan tu aku tumekaning pati ora apa-apa, ning aku mbelani barang kang bener. Dadi kaya ngono. Iya. Ora kene paringno. Ojo mbok salahno aku. Nek dina iki aku mentolo karo awakmu. Nek wong tuamu sik jangkep sambato karo wong tuamu. Nek kono bot karo gurumu, sungkemo njaluk sepura karo gurumu. Nek kon wis gembledak temekaning pati, nek ditakoni malaikat ngaku sing mateni caloring. Ya.
Senadyan kaya ngene kati ngomong apa kon karo aku. Calori, Ya, senajan tuh aku wis kaya ngene. Ning sampe kapan aku gak nrimakno karo tumindak. terus karep. Entenono suwene 41 dina 41. Nek wis aku bali men, ayo adepono Galoka Sakti Caluri. Tak enteni semaya mulih. Galoka Sakti. Umpama kon kena otak emak, gak bakalan kon cilaka teko tangane Caluri. Saking kon arek bodho. Wong wis ngerti nek gurumu iku wong ora penet, wong ora pecus, mulang muruk karo anak muridé ora padha. Lah kok ngono sik tok belani. Lah kok nganti mbok rewangi ngentengno patimu milih mungsuhi barek Caluri. Oh, tangeh lamun nek kon katingalano barek elmune Caluri Galoka Sakti. Andene ketamaan. Duh. Guarsi. Apa sih, Kang? Orane lho. Kon iki arek wedok sik prawan. Ola apa yamene kok dikelaprasan nogek tengah alas iki lho. Lah wong aku sampe goleki Riko sampe totok kene iki, Kang. Sik ta. Gak mbok golek ana nek Kakang iku aye balik lak balik sendo. Iya tapi suwe gak balik-balik makane ya sampe tak goleki iki. Ayo mari ini nek perlune Kakang urung mari mosok kate tak tinggal balik sih. Lho lek nuruti perlu tok, Kang. Riko mosok ya lali. Saiki dina apa? Saiki dina Jemuah Legi. Wong ya eling, kok ya gak balik-balik. Terus umpama aku balik iki lho, kate lapo? Kang. Nek malam Jemuah Legi iku, Ya apa? ya wayahe nyekar nang kuburane Ngene lho, Nduk. Ya. Nek Kakang ora bakal lali. Najan wong tuane awake dhewe kuwi wis tumekaning pati. Ning nek Caca iki lagi no omah, ayo mesti nyekar nang kuburane emak. Lah Riko gak tau ana ndek omah, Kang. Terus karepmu aku saiki tok jak balik, terus tok jak nyekar manu mulih nang omah. Ya jelas no, wong aku ya dhewean ana. Ngene lho. Caca iki ora ana omah, sak liyane ana keperluan liya, Caca iki golek butuh keneko gawe nyukupi kebutuhanmu nang omah ngono lho, Nduk. Iya, tapi kan ya eling mulih, Kang. Iya nek eling-eling Kakang iki mulih. Gak tau mulih kok eling-eling. Saiki ngene Guarsi. Ya apa, Kang? Nek pancene karepmu kate ngajak Kakang balik, dina iki aku njaluk sepura dhisik ya. Aku urung iso mulih, awakmu ae mulya dhisik, nek kate nyekar nang kuburane wong tuane awake dhewe, nyekar kok mari terus balik. Engko Jemuah ngarep aku mesti balik. Alah, Riko kate ngomong balik-balik, ya gak kirane. Sik tahan. Ayo balik bareng Guarsi. Nek umpama aku terus manut karo awakmu, nek pegane Kakang durung mari. Kakang lak ya paido karo wong akeh. Menuruti penggawean sembarang kali ya gak mari-mari sih, Kang. Iya, aku ngerti. Cuma ya kok dhisik lah. Karo maneh lho nek umpama Kakang iki lho rejeki sing akeh, ya. Apa ya kate tak kekno wong liya tak kekno adikku ta. Wong adikku ya mek sitok awakmu tok. Lah wis ero ya mek situk, bendina ya ditinggali tok. Ngene lho, Nduk.
Mbok anggap Kang Calur iki nek omah terus nek nguasno awakmu lengar-lengar susah, apa Kakang iki rumong seneng? Ora, Nduk. Kepingin Kang Caluring iki duwe adik sitok salah sik prawan, cek gak dinyek, cek gak dirokno kanca-kancane samu barang kabeh. Nek iso kebutuhane tak cukupi, pakaian sing apik, nek iso gawe kalung emas sing mobior, gelangan sing akeh. Nek wis ngono Kakang iki rumangsa seneng. Lek nguasno adik kaya ngene iki lho. Apa gak kaya jeres-jeres atine Kakang? Lho terus ya apa karepe Riko? Mangkane ngene lho. Saiki Guarsi balik dhisik. Wis ta. Kang Caluring janji, nek wis mari pegawean gak usah nganti nunggu Kemis Kakang tak balik. Ya, engko terus ngirim bareng-bareng. Ya. Heeh. Riko bojo kok biasae. Nak biasae saiki ora, Nduk. Saiki temen. Biasaane bojo ya terus ya bojo no, Kang. Sik ta. Apa kira-kira kon seneng nek duwe dulur terus seneng bujuke karo adike? Lah ora seneng ta? Lah iya. Sejene iku nek umpama Kakang balik terus nggawa dhuwit sing akeh, Guarsi tak tukokno mas-masan, tak tukokno sandangan sing apik, kira-kira bungah apa ora atimu? Ya bunga. Kepingin apa ora kaya ngono iku? Kepingin. Lah mangkane nek kepingin saiki Guarsi balik dhisik, engko Kakang nyusul mburi. Tenan ta? Iya iya. Tenan lho. Kang. Iya, wis ta. Nang kuburane mbok. Heeh. Engko sadurunge balik Kakang tak nang kuburan dhisik. Oleh goro iki. Iya iya saiki balik selak bengi. Ora pantes arek wedok mlaku dhewe. Tenan ta? Heeh. Aku balik. Iya mulya dhisik. Aku balik ta, Kang. Iya hati-hati Nduk, adikku sing ayu dhewe mulya. Balik iki ya. Heeh. Wis. Balik Loh. Ya apa rek di adik sitok kok cek endele. Jane ya sakaken aku. Nek nguwahno kanca-kancane kabeh wis padha rabi, gendong anak, adikku sampai sakmono gerange urung payu. Tapi ora apa-apa. Sing penting wis petuk karo adikku, wis tak semayani nek kapan penggih aku mari aku balik. Saiki wis ganok pepalangku. Tetep karepku tak terusno. Tak gawe geger jempol rejo karo. Sampean teko ndi? Aku kepingin gawe ontran-ontran ana Cempala Rejo. Oh, ka iso. Kang, Iya, iki duwe niat kate gawe ontran-ontran ana arahe dhewe. kate gawe rusuh ana desa kene. Ya ayo dibalekno ae, Kang. Iso ga iso tetep awakmu kudu balik. Lemahku enak awakmu. Awas. Ya. Mati nono Kang. Ayo. Hai. Hap. Wah. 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 Wah.
jengking. Lah. Apa sih, Mbak? Orang tua dibuka genting lan. Lah wong penggawean niku lho mek turu dolen, he? Gak ngewangi simbok blas iku ya apa? Sampeyan karo aku lho ngelu. Sik ta. Teko dolen menawa turu ngelu iku malah teko omahe sapa? Kok bagus. Bagus lho. Piye ndelok tekan aku. Heeh. Lah dikai wedang ngelu ya ya. Mosok dikeki wedang ngelu. Wedang putih apa rasane kaya legi-legi kecut lho iki ngelu. Lho, biyok. Cari bagus, ya Pak. Nah, karena enak Pak. Nah, mau titik ae aku ngono. Lah wong ngandene ku. Andelok tekson, Mbak, penak teksone. Mosok Iya ta, bagus lho. Dek atene lho. Anu jenenge Apa? jarene. Kon lek dilakon sing tuwon teksone gorong set kon lek gak dilakon rugian. Nah, kono ya bagus. Aku terus dikai wedang saiki ngelu aku, Mbak. lah wong seru wedang-wedang racun iku lho kok diombe. Iku lak goblok-gobloke ta. Racun apa? Racun jarene lho seger. Jarene awakmu cek sehat ngono. Seger apane lek saiki awakmu ngelung niku lho, he? Ini ku lak bingung mbok ta, he? Ngelu name ya anu. Apa? Jare, nek ngelu kan ya kurang ngono jarene. Oh, sik kurang. Tak celokno Agus meneh, he? Gah, paling Agus saiki ambek anu iku mbek Wis apa? ambek Pak Riu. Pak Riake loro lho. Pak Riu sing wong anu wong blebes yo lho. Loh biyung, he? Wah, Ya cocok. ndi jarene. Wah, aku ngenane kecolongan aku nang ngono. Lah kecolongan apa, Pak? Ngono. Oh, kan jarene nang Winong. Aku ya kecolongan. Apa ya ngono lah. Walah, dadi mari ndelok son horor iku mang merona omahe Agus diombeni banyu putih. Oleh-oleh kaya ngene iki, he? Loh, enak. Setana Mbak Dilu, Mbak. Aduh, anggenmu sih mbokmu iki pengangguran. Gak, Mbak. Agak. Jangan gak seneng mbak aku, Mbak. Gak gelem mediti aku. Aduh. Titi, Mbak, titi ae, titi angon. Sing ini lho ngelu, Mbak. Si mbok iki bandino ya. Yo, sampe gelegen kaya ngene iki. Mbak, Ae, metu carane lho, Mbak. ngono ta? Heeh. Iku banyu putih iku mau. Heeh. Terusno nak, terusno lek ngombe ngono iku ya. Seger anu. Turu meneh tak guwere tak buak nang kali ngono lho. Aku pirang-pirang dino, Mbak, aku kok kangen cacak sih, Mbak. Apa paling cacaknya balik lah ya? Setelah ngono. Kowe iki seangen-angen cacakmu ae, he. Mbok iki lho, si mbok iki bantuan golekno kayu. Ngono lho Jawaku iku golekno kayu. Lah, wingi kayune entek lah, Mbak. Iya, lah wong kowe mek dolen tok, apa gak simbok sing golek dhewe nang ngene kono? Nang alas kono. Masa saben kal kurang, Mbak, digolekno. Lah wong bendine iku ya masak, ya. Ah. Sing mbok pangan iku apa? He? Ya sego ta. Lah iya sego. Masa Lah kate kayu tak pangan. lah makane. Kita layap lah, Bu. Lah, lek sego iku lek dimasak dhisik boto apa? Ya botol banyu ta. Lah, kowe gelem golekno banyu. Gelem. Aduh, kowe mek dolen tok. Dek Pak Agus ana banyu. Kok sembarang Pak Agus. Heeh, Agus. Kok jan males iku lho. Enggak, Mbak. Si mbok mari masak setengahmu. Loh, iya ta, Mbak? Lah iya, Anu, Apa? apa kolup sedaer ana? ono. Ambek Pak Gere. Iya, cuma ikut tok. Jangan cewek ana. Jangan tewel ono, Ono jangan ya? cilik-cilik mang heeh. Lah kowe entekno bau. Mau masak mangan jangan cewek tok lah kowe gak dikeki, Mbak. Mosok sih? Heeh. Ono, sing ngate mangan ku ya sapa? Wis ndok omah iku mek awakmu tok kono wis mangan no.
merujuk aja Mbak. Lho mangane kono mangan. Ngono ku lek merujuk luwe Mbak ngono. Ya iya, tapi mangan elingon nang ngene. Apa kakangmu kono ya, aja dintekno. Oh, lek kakang saya balik ngono ta. Iya. Ya aku tak mangane Mbak. Mangan kono. Duh, duwe anak. Iwak gere mang asin ora Mbak? Iwak gere mang Lah kene ku ya asin. asin. Heeh, tak tepung mang lek goreng. Tempene si ana. Tempene ontak. Entek. Heeh, kok mek tuku mek 1000 kok. Tak mangan apa? Arek siji gak penet. Males petung turun. Jangan gak gesaken nang mboke. Ana siji gak tau mulih ya. Duh, anakku lanang. Tapi gak kangen Simbah apa ya apa? Biong masih wong golek ilmu. Kok ya teman-teman. Ya ora ngono to. Lah lek pancene aku sik durung mari kabeh ya musuh akbatimu. Ya tak tutupno kabeh, aku ono padepokan lah wis mari kabeh aku ya mu. Iya, ngono kok ya gak duwe kangen nang ngene Simbok tak takoni. Lho sapa nek jenenge anak gak duwe kangen karo wong tuaku gak ono critane. Sing jelas ya kangen ta. Lah buktine dina iki aku ya mulih kepingin ro seger kuarasane Riko karo si adikku ya. Ngono lho, Mbok. Lek aku no wis ora kena dianu, sembarang iki Simbok dhewe golek kayu dhewe, golek banyu dhewe. Dolen teko-teko mangan. Ya ambek dikandani wong ancen arek koyo ngono iki, Mbok. Ya dikandani, dikongkon nyambut gawe, ngewang-ngewangi sampean lak ngono sih, Mbok. Ya wis gak kurang-kurang ta mbok iku lek ngandani. Wong tapi adikmu ya bebele koyo ngono iku lho janan. Kok kowe iki gak mulai-mulai sampe suwene iki lho. Oleh-oleh apa? Ya wis pendongone Riko sing tak jaluk. Muga apa kabeh sing tak karepno iku iso kasembahan. Ngono pendongane ae, Mbok, karo aku. Supaya aku iso nutupno apa sing tak karepno. Mbok, Golek Simbok iku ya sak bendina kuwi mesti ndonga. Wong kowe iki gak tau ndek omah, mek liyane golek ilmu tok ae. Iso kuwi mek ndongane tok lek nang anakku iku. Tapi apa? ngene lho, Mbok. Apa? Apa sih aku saiki sakjane aku durung wayahe mulih, Mbok. Lah terus? Tapi ngene. Bobok guruku wis ngutus aku dikongkon mulih sepisan aku kepengin seger kuarasan Riko. Lah ping pindho iki ana perlu liyane, Mbok. Apa iku? Ngene, Mbok. Bobok guru ngucap karo aku lek Aguna iku dikongkon lino jenenge, Mbok. Aku kok ngeli jenenge. Iya. Lah, sik ta. Lah wong jeneng wis ndekno ku bapakmu kok kon ngeli ku ya apa? Mbok, iki wong sing tak percaya ya guruku sing ngongkon iku mbok duduk wong biasa. Lah mosok lek umpamane mek jeneng ngono ae diganti Aguna iki gak. Lho ya takokno nang areke dhewe. Lek Simbok kan ya gak iso mutusi. Ya ambek ewang-ewang ana ngomong kok supaya Aguna iki gelem. Ya Sing jar. tak kuwatir iki besok nek umpama ana apa-apa lho, Mbok. Soal iku ya bapak guru mek mekas jenenge Aguna kon ganti nek ngono ae. Mosok ya kate gak gelem. Sik ta. Kok ana apa-apa ya apa sih kok duwe pikiran sing kaya ngono. Aku ya sing tak kuwatiri iku besok iku ana bebaya sing nang omah kene sing tak kuwatir iku mek ya muga-muga gak ana apa-apa, Mbok. Ya iku pendongane sing apik. Sik tak celuk nemeng mangan ya mangan areke. Aguna. Apa Mbak? Mangan mari ya. Celuk ae. Kakang. Mesti Mbak iku Apa? ana kakang mesti jan pilih kakek ngono. Aku mang kae wak gere paling dari. Mangono, kon mangono. Ambek ati ya aku wak gere ngono. Sik ta. Lah kakangmu iku lah gak tau mulih, sik gak tau ndek omah. Asa manu nang ae ya. Ngono wis. Suwe nang gak bale nang ae. Kan bambung ah. Lho, aku durung wayahe mulih lho, kate mulih ta yo durung wayahe mulih aku gak oleh mulih. Kale mulai Kene lho gak kangen ta nang cacake. ya kangen titik. Oh
titik sih. Oh ya gak tau petuk, gak tau ketemu. Sampeyan ngene dolen ae aku ngewangi mbok golek kayu ame ngusung anu banyu sampean ora balik oh. Kok iso dianggap dolen sih? Wong aku ki golek pangerten nang Sukawero. Kabeh cek gak dadi wong bodho. Cukup aku iki iso ngayomi. Oh sampean golek ilmu lho ta? Iya. Oh, Mesti ya wis ilmu pamit. digoleki. Ilmu nang Agus lho, nang Pak Agus lho ilmune akeh ku. Golek ilmu niku lak sih. Kaya mau wis diwejang ngono sak ngono suwene mau. Ngono lho. Kok bendina apa mangan ae iki lho. Luwe wingi aku mari ndelok sonore kau jauh. Mesen ora. Heeh, ayo kan jaket wegah aku mumet to saiki jauh. Ini lho. Heeh. Bener ta omonge mbok iku awakmu gak tau ngrewangi mbok nyampe. Oh, mbok jare sapa wingi tak kena gawakno anu kayu sak bentel lho, ngono jarene entek ngono. Ya pancene wong digawe lho. Wis rusakno nang wong tuwa tak tinggal, mbok iki direwangi penggawean, ojo turut tok, ojo mangan tok ae. Ngelu aku jauh. Lah ngelu kene opo sih? Aku mari dikai anu, dikai apa wedang putih ambek Pak Agus jauh. Ya ojo gelem maneh-maneh. Aku ngelak. Banyu putih biasae. Lah ya ke banyu putih biasae, namanya anak lagi kejutan lho jauh. Apa ngono saya ngono ya? Ya, mbok tak kono sih. Jamu lah ya ngono jamu lah ya. Aduh, jamu meneh ngono jarene. Tambah lemu ini sih gak tau. Putih aku anjene aku, masa aku gak aman gak ono omake mangan ae wis kok. Ya Kok golek kayu masih aku gak mangan. ono omah ngono gak kepikiran aku ta, Wak. Ya kepikiran aku. Aduh, cacek nang ndi yo ngono. Masa anu cacek nang tretes aku. Kok iso iku lho. Duwe apa iku pikiran sing koyo ngono karo cacake, ya mbok didongakno. Loh, aku kan gak aku kan baca aja aku. Lah wong aku ya wis ngomong wis pamit genah. Heeh. Lah aku arep metu. Kok iso nang nggen-nggen ngono iku lho. Guru tak ya. Heeh. Ngono ku ilmune apa ae cak ngono ku? Ya wis akeh lah sing kok awakmu sik durung ngerti. Iki lho aku no. Heeh, aja. Wong tuane awak dhewe iki lah ya wis gak. Ya. Bapak. Bapak ya wis gak. No. Lah gantine bapak iki lah ya. Iya lah, senaran bapak wis gak ono cacak ya wis Ya. termasuk bapakku lagi bapak cacak ya cacak ta. Lek koyo bapak anak karo bapak iku kan kudune nurut. Heeh. Ya. Agno, Aja. ini. Opo sih dina iki aku kok mulai sakjane aku durung wayahe mulai aku. Iya. Ning bobok guru ngutus aku dikongkon mulai. Sepisan aku sambang karo wong tuwa ya karo awakmu. Iya ta. Ping pindho iki ana kepentingan liya, aku pun keperluan perlu karo awakmu. Sing isine aku njaluk tulung karo awakmu. Lek jenengmu Aguna tak ganti. Gak tahu. Ganti. Oh jeneng viral lah diganti. Mau. Aguna Ah. mau jare ngomong. Ah. Nek aku minangka gantine bapak. Iya. Apa ae sing tak jaluk kudune awakmu ayo nuruti. Lho kok mek jenengmu kanthi tak ganti ae kok ora gelem sih aku. Mau tahu jenengku arah-arah laras kabeh. Aku selero, lek aku ngono ya ro kabeh. Lek cara anu kandhane nek kabeh lho ro. Ambek jenengku yang jenengku pira ya gak ngerti yo. Aguna Ada tak jaluk ya sepisan maneh. Nuruto mbarek cacak. Apa abote sih wong jeneng ae diganti kok gak gelem awak. Nuruto ya, Dik. Gelem jenengmu tak ganti. aku gelem loro, Cak. Nanging, Cak, nek sampean gelem gugah kuburane bapak ya, Cak. Bro. Aku lawan Dek Aguna. Ngarep cacak kaya wis ngomong. Nek cacak minangka gantine bapak.
Lho kok nganti awakmu mbangkang gak nurut barik Caca iki opo karep aku no? Aku njaluk sepuro sing akeh nek umpama aku diluput karo mbok karo aku. Aku mek nerusno apa sing diomongno karo bapak guru, Mbok. Bolak-balik aku ngomong, apa abote sik umpama jenenge Aguna tak ganti, Mbok? Tapi adikmu gak gelem, kate mbok apakno, kate mbok ajar, mbok pateni, lowongan nek gak gelem, mare gak gelem. Aguna, tak baleni sepisan maneh. Jenengmu tak ganti ya, Dik? Yo, lek pancen awakmu wis gak gelem nurut mari Caca. Ya ora apa. Ning titenono. Umpama ana apa-apa jroning omah kene aja nganti golek Caca ya. Umpama kaya aja sampe nyuklek. Umpama godhong aja nganti nyuwek. Nek umpama banyu aja nganti itu. Mbok. Jeneng Aguna kok diganti. Jenenge teko bapakmu. Tambah aku wegalan ganti ya. Kabeh Caca bae. Bae Caca wis. Aku pokoke masih dikit wis ping piro aja aku wegang. Wis ayo koyo wegang. Wis tak kira wis. Caca wis metu teko omah. Sing penting aku wis sampean ora bareng aja. Ayo Mbak mangan. sembarang lek ketok bersih apik. Sing wong awake dhewe ngono minangka contone masyarakat ya. Iya, Kang, awak Kowe panguwasa nek desa kene ya wis suwe. Ya, dadi lurah. Ayomi kok cara sampean ya, Kang ya. Ya apa Bune? Iki desa awak dhewe iki tak wis tentrem so, Kang. Lah iya, lek tak eling-eling sakwene awake dhewe dadi lurah, dadi panguwasa nek desa Cempala Rejo kene. Wis kemajuan ya kaya wis akeh ya, wis ayem tentrem rakyate wis padha makmur ya. Sakjoke sampean sing mimpin. Lah iya. Asline aku ya elok
nerjuni nak dunia PKK ngono, Kang. Lah iya, mula saka iku awake dhewe kudu ngati-ngati sebab awake dadi lurah iki ya dudu karepe dhewe ning pilihane masyarakat. Pilihane masyarakat. Lah ya ngono. Nek krungu-krungu lho, Kang ya. Iya. Nek lurah-lurah iku nganggo ngekeki dhuwit-dhuwit nih. Oh, Nek dadi awak kaya dhewe kan ngono. enggak to, Kang. Lah iya, wong iki murni pilihane masyarakat. Murni pilihane Dadi awake dhewe kudu iso nuruti kemauane masyarakat. Nah. Masyarakat ngono ya uga nuruti aturane desa. Iya, Kang. Lho, iki mang anake awak dhewe nanti to, Kang? Gak Lah ya mbuh kok ya dungaran sepi ngene iki Ndek, Ayo. pendopo desa. Sik, tak deloki nok kamare beke nglesek. Lah nok iya. kamar. Wong jeneng arek wedok. Walah, iki lho, Kang. Benyakno rambute. Mari Walah. nglesek ta awakmu mau. Boten Bu, niku wae saking mantun Teko ndi sih, Nduk? mantun jalan-jalan. Oh, Oh, ketemu kancane. kanca lanang ta wedok. Nggih kanca lanang nggih kanca wedok. Iya, ya ora apa-apa ngene ya arek wis gedhe kancane akeh ate ya apa. Lah iya. Pak Bu, Iya, apa Sawitri? kula niki lho badene kajenge cerita kali Bapak. Lah iya kok kadungaren kon kok kaya bingung kate cerita ku lho cerita apa? Ya wis ndak ngomong lah wis nang bapak. Kaya omong suwung liya ae wis teko ngomong. Ana apa sih? Kula wau dalu niku lho Pak ngipi. Lho, Ngipi. Ya wis umum ta lek wong turu ki ya mesti ngipi, mambengi turu apa ora? Nggih tilem lah ngene iki tilem mangke terus sak niku ngipi. Lho lah iya lek ngipi ku ya wis umum. Tapi ngipine niku aneh, Pak. Kaya apa? piye apa? Padepokan mriki niku banjir. Lho. Banjir gede cuman kula piyambak sing katut banjir, lintune niku mboten. Piye to Kang Lurah? Sik, aku tak takon. Sing genah awakmu nek ngomong Saputri. Lho nggih Bu. Ngipimu iku esuk sore apa wis tengah wengi? Kula ngipi niku jam 3. Sebab ngene Sawitri, ngipi ngono ana macam telu. Nggih. Titiyoni, Gandayani, Puspa Tajem. Nggih. Sing diarani titiyoni iku ngipine wong sing esuk sore kuwareken, kekeselen iku titiyoni. Nggih. Lek ngipine tengah wengi iku jenenge Gandayani. Nah sing Puspa Tajem iku kira-kira jam 3 esuk. Ha iki mandi-mandine ngipi. Iki anyane temenan. Lho lah terus Kang. ngipi kula niku ya napa? Terus apa iki? Masa dibancaki ngipine anake iki? Sik ta lah. Iling-ilingen sik temenan ta. Desa Cempolorjo iki ketok banjir rumangsamu. Banjir, Pak, tapi kula sing katut lintune niku mboten. Tapi awakmu katut kelep temen ngono ta Saputri? Nggih. Lah iya. Kang iki Kang. Cek ta lah, wong sakwene iki Sawitri ya ora tau ngomong aneh-aneh. Kok Ayo gak tau curhat nang awak dhewe kok Lah iya. ngorong ngipi kaya ngene iki lho. Lah Salah niki dino. kula wedi lho Pak, makane kula lah iya ya wis ora apa-apa, sing penting dihati-hati ae. Mangkano awakmu saiki gak usah mblara ado-ado. Nggih. Wis nok omahe. nggih. Ya masih dolen-dolen didelok-delok, kanca-kanca didelok, aja grusak-grusuk. Ya mek ngene mang lho sedina iki mang kok kaya sepi nok pendopo mang biasane perangkat wis padha teko kok. Asale samun ngono lho Kang iki mang. Lah ya iku. Ya lek kaya wingi-wingi wingenane anyane wis tak pasrahi kaya Kang Polo, Kang Bayan iku wis tak kon keliling nang kampung-kampung supaya apa sih? Sik tak Kang. Iki mang jam piro ya Kang? Lho lah ya iku lek biasa ya mene lah wis padha teko ta. Ora paling ya ngopi nok yura temi kono. Jian Kang Ya Bayan. jancane ngono ya ora apa-apa utawa sik keliling. Sik keliling tapi Saking apa pendopoe sih? di Tak kon jam keliling iku supaya weruh kok kekurangane masyarakat, keluhane masyarakat kok kan bisa dilaporno nang aku. Lah aku bisa nindak lanjuti ngono lho. Soale ora mungkin sih kaya aku majono desa dhewe tanpa musyawarah karo masyarakat. Lho lah ya kabeh kon kebersamaan. Ya teko perangkate, ya teko lurahe, ya teko masyarakate lah ngono. jenenge kerjasama. Lah iya, lek kabeh wis bersatu iku malih kuat. Pak, kula ajenge Iya. mboten dalem piye? Awakmu turu nang ta Safitri. Nggih, kula kok Ya wis ora apa-apa wis, sing penting dina iki aja metu-metu. nggih. Hati-hati dhewe awake. Cek gawe kok aja turu ae
tapi wangi lho niki. Oh iya. Anake sapa? Lah iya. Nah, terus Pokoknya yo anak-anak situ wedok Kan. pisan kate yo kok apa. firasatku gak enak belas Kang ngipine Safitri iki. Kok Iya, saya iya, cari iya. desa kene banjir. Nek banjire iku meng kok Safitri elok kelep iki terus si apa iki? Ya bab perkara iku ya dipikir ya ora. Aja dipikir nemen-nemen Bune. Mengko marakno penyakit. Kan gak oleh tak pikir temen-temen Safitri anake awak dhewe mek sitok tok iku Kang. Nek iku lho. Iki Kang. Sapa Kok ana suarane kaya? Kang Bayan iki koyoke. Oh, Kang Bayan. Kang Polo wong pun mriki ya. Loh, durung ana rene iki mantah sak-rasan. Kang Polo dereng mriki. Durung rene, biasa ya wis rene runcar-runcu wong loro kok ya. Nggih pun kula padha riyen. Yo yo. Yo. Kok balik maneh? Lah iya golek Kang Polo kok dungaran biasa runcar-runcu wong loro. Biasane ya lho, iki krungu watuke Kang Polo. Madosi sinten to, Kang? Bedes tuwe mau pun dugi bulan. Lho, lho. Loh, bedes Bedes tuwa niku sinten? Temriki enten Kene iku kula marep niku. mudi ku. Lho, Sing marep. biasa iki. Mau tersipun ajengi budak dhisik. Pun Jadi iki. kok maksud iku Kang Bayan. Lah nggih ta. Dari kaya apa? Biasanya sak koncoan runcar-runcu wong loro. Dados dereng iki. Ya wis rene mangko. Nakokno awake peno ga ono terus goleki maneh. Barangan iki. Lho kok garangan. Ya apa sih, apa? Duwe Wong anak melu ora buah kaya supaya sile ngono. genje iku lho. Lah ya kan. Wong wis tak kai wewenang dhewe-dhewe. Kok mboten enten, Pak? Biasa Biasa sampean ten pos goleki niku. nanti ae to, Kang. Ya apa sing Lah nggih, biasa ten pos niku mboten enten niku. Kang Lah Polo. iki mantas kok kene ora pedhok ta? Lho mboten Pak nggih. Duh, nembe dugi ngriki. Ya tak sok kene goleki awake peno. Oh, keblek iki. Enggak bingung iki kok. Pun dugi ta. Lah terus menggo ten ngriki wau Gus. Aduh, iki engko buntek perkara iki tok iki. Ya napa sih niki? Saya mboten disusul. Suwen iki. Ya apa jane nek Kang Bayan nek Kang Polo iku kayak biyen ngono. Selisih paham, Kang. Lah iya. Dugi lah kok mboten mriki. Wis ngene Kang Bayan. Wis sampean tunggu-tunggu Sing ana menak kene. ten ono kene. Menawa Kang Polo rene cek kepethuk wis ora sisipan Wong dalan niku maneh. Ngono lho. Pamong mboten genah niku. Kok ora genah ya apa sih? Pamitan kene ngontrol kampung, ngoten nggih. Iya. Nyatane nggih ngopi. Wancane kowe sak kongkon ngoten. Wadah, tibai rasan-rasan. Biasa wis tuwe kete bongkoe sing rasane wong. Kok kakekmu ngono? Wong awake digoleki gak ono. Ora ngrasani. Dari budal bareng, dari ngenteni. Lah wong dienteni ora ketok-ketok gak tinggal ta. Anjene ngene biasa nih kan. Betul gak kena dibuku Bayang. cangkem. Nggih. Pisan-pisan sampean gak selisih paham karo Kang Polo iku kena apa to? Nggih, mboten apa-apa jane. Loh. Iki ngono taplake mari ditata karo Pak Lurah. Kok iso sampean Yen. karo kaya ngene? Mosok gak ngerti kon. Lek gaman iki larang oleh tuku mbok sing ngomong. Elo, iki papane Dayo, iki papane tamu. Lek sampe gaman larang iki lek bukle. Disambung. Wong wis ora iki papane wedang, lah lapo dikai gaman? Yan, Lapo? dijupuk. Yo ora kate. Yan, Lapo? ayo dijupuk. Ora kate. Yan, Opo? cupuan. Ora kate. Kagelan jupuk. Lah. Jupuk dhewe. Lek putul. Wah, lah wong niku kabeh iki prangkat. Lah kok lek sampe ana tamu rene njaluk surat apa kepentingan apa-apa ya ra isin riko kabeh minangka dadi contoh ta. Lho niku sing Iki jarai. kula gregeten. Kok rame nek pendopo lurah. Kene jarak kula bacok temenan kula. Temenan kula niki. Aja dibaca-bacaan. Tak bacok temenan kene kate garai aku. Lho, bacokan. Lu tak bacok. Bacokan. Tak bacok. Bacon. Oh, tak bacok konku. Wong ngopek ngomong Yo, tok e kok. wis ngomong
Apa? Lah lek aku apa? Ayo gebun. Ya gebun. Gebun. Oleh. Oh mek ngomong tok ae kok. Wong lek kekandelan brengkos ya ngono iku. Dadi wong sing tuwa iku dadi contoh. Contoh narek. Mboten niku jenenge sampeyan sing ngene iku. Mboten lara ati kula ngeten iki. Wong iki bedhok regane larang. Jeneng lek wong urip iku sik kanggonan lali. Iki papane wedang, papane jajan. Akeh tamu wong ngomong ngono ne, mosok gawe iso cocoti. Pembean kok ora ngerti wis gerang diaplok wis putu-putu lek iki papane wedang kok dikei gaman. Barang larang yan dicupuk. Ora kate. Yan kok dicupuk yan? Ora kate. Dicupuk ta yan? Wegah. Gak kena jupuk. Ora kate. Tak jupuk dhewe. Lek tugel. Mesti sambung. Tugele kono aneh kok gopo. Salah lek kon gare aku tak gedhek temenan kan. Apa lho? Tak gedhek temenan. Gedhiken. Tak gedhek. Oh, tak gedhek konku. Yo lek bahaya. Apa? Ayo gebun. Kebun. Wis. Kepengin remuk kok tak terusno kene. Nggih nyuwun sewu nggih Gusti. Iya napa? Ngeten. Ule pun keliling. Sing daerah ler pun keliling. Darat itu keliling. Oh iya Pun bener sampai ya. ler kali kidul iki sampai mboten rukun. Lho kudune ngono ya. Sampai sami rukun kabeh. Iya. Kan iki akhire bentuk kesatuan persatuan. Iki gampang lobo balik. Penoi ngomong apa kate mopok? Bilang eksem ta. Action. Masih apa action sikile gak ngene-ngene iku wong mopok. Gak ngerti lewate ngono. Apa? Ciliwale wong dikobati. Sarweco ulane. Kok lancang iki? Apa yan? Dari sormejo ulane. Jok kena wis carane yan. Langge Kang Lurah. Langge Kang Kaget. Langge yu Lurah. Lah Iki mah cuma paribasan. Nggih yu lak ngoten ah. Lah iya yan. Mbuh, Ngene kon gak enak ngene kon iku ngene. Biasa lek kon. Ngene lho. Nek cariku sing dara lingkungan uno, ayo sing bersatu. Ya. Os kidul ayo padha diladeni. Lo Ya. dilayani. Daline padha rukun kabeh ngene, persatuan iku gampang. awakmu ngiring bebek ah. Ngene gak oleh. Ngomong iki mbok sing tenang. Iki nang ngarepe Gus Lurah, nang ngarepe Wis Gus Lurah. ngerti sampean. Lah apa nek ngomong ngene-ngene kaya wong langi ngono. Ngomong sing Mosok apik. sing gak ngerti wate polo. Ciliwale wong siji mati. Serbu petulane. Lho, bupete gano. Bupete gano. Kebayan golana. Apa yan? Apa? Bupete gano. Serbu petulane. Jok cerewet pistarane yan. Lah ngeten Kang Lurah. Ya. Lah ngeten Yu Lurah. Lah Sik ta. Kang Polo. Sampean ngomong kudu bersatu masyarakat kene. Keliling kampung kudu bersatu. Sampean karo Kang Bayan ya pecoan nek bersatu teko ndi? lek gampang mboten ditenaken niku terus lutru ngene biasa niku. Lah ngomonganmu yo Tiba ini betah. serpupet ana ulohe ta gak? Lagi serpupet non. Ndake apa-apa nek kuno lho. Loh, pun cerewet pun carane kula ngoten lho. Paribasan man. Nggih langge ngoten sih Kang Lurah. Ya. Lah bener sih yan. Mbok, Gak ngenakno tuwek-tuwek tambah darah tinggi aku. Karep kula lak ngeten aja. ngomongku sing penak. Soale niki kabeh sing kompak RT 4. Ya. Sing RT 5 niki pun rasan-rasan kabeh. Iya. Kompak niki. Lah sing kidul niki lah. Kula kabeh kula sukani sepot. Lah terus. Aja kok terus-terusnya leh ngomong kaya ngono. Tenan. Wingi nek tanggoku ngomong mbek ngene-ngene, setro kok gak oleh. Waduh si angele musuh wong tuwek kaya dapurmu. Ngomong sing genak sing aturan Sing ngono. ngeten biasa. Sing laporan sing penak. Oh ngeten.
Sebab ngeten Gus. Lah kula winginane kanten RT 7. RT 8. Sampai iki pun kula keliling. Pun sampai niki ana sing cara napa duadu cuk sampai dadi kabeh monggo sik. Kon ngomong masih gak kaya manuk nutuli pakane apa sih? Kok kon sing sopan kok. Lah jenenge wis terus wate le bolo-bolo biyen kon kaget ta. Ngomong mbok sing genah. Mangkana. Sampean karo-karone durung tekan pendopo kene sepi rasane pendopo kok Nggih sepi wong. Nggih mene biasa nih. Wong sing cerewet gano. Anjene ngeten lho Gus nyun sewu. Sampe nyeluk Gus kok ngadep nang aku sik Kang Polo. Kebimbang paling. Lho, Gus iku iki lho. lha mboten masalah lagi yu. Lho. Lho. Wale. Wale. Anjene nun sewu. Lah sampean diwala-wale lah kene. Ya Oh, apa ya? kakekne. Rumah samu 47 lah. Apa kae itu kan? Kanji. Nyun sewu. Dadi lek masyarakat antarane pemerintah desa. Nah, duduk ge sama rendah, berdiri sama tinggi. Yo bener. Menjunjung martabat desa. Nah, kita harus duduk bersama, saling musyawarah, berdiri, saling musyawarah. Akhirnya kita enak sekali. Nah, apa sebabnya kabeh? Nek apa kompak kabeh niku lah seneng. Akhirnya masyarakat setuju kabeh nopo pemerintah desa niki setuju. Niku dadine apik. Nek mboten ngoten mboten karo-karuan. Kula niku lek jenengan Kang Bayan. Kowe aja kaya ngono sampean Kang Polo tiba iki lho. bajingan iki. Yo ba ora bajing nek muwe. Wong tuwa sampe ngono ya Ben. Lah mbekan wong ngomong nang ngarepe Pak Lurah, nang ngarepe Bu Lurah iki ngomong sing penak. Ngomong ki lho dirokno bayan lho. Ya Nggih, apa ngapunten. iki ngomong? Ya apa? Nggih ngapunten lho Pak nggih Pak. Iya kan. Kula niki napa ngontrol desa, ngontrol ten RT. RT kali niku RT Pak Madari. Iya. Terus niku tiyang lumpuk-lumpuk kula parani Pak. Iya Kula bener. sukani rokok. Iya. Lho dermawan Lho, sampean iki. lah kula mantun angsal gogolan panen apik kula sukani. Matoten pindah malih ten RT papat. Iya. Tiang-tiang badhe enggak ada rencana nanggap ludruk. Oh, dadi kaya ngono. Kula sukani. Iki gemelekan. Sampeyan kaya Tapi kabeh. lho nggih ta. Tiang-tiang seneng. Soale napa? Lah kula niki wong gadah napa duwe damel tumbas rokok. Lah iya. Empun kula sukani malih. Tiang-tiang ten RT sekawan empun kula sukani kula pindah ten RT 5. Pindah ten RT 5. Nah RT 5 ya. Tiang-tiang lumpuk. Iya. Ewang ono RT papat katin duwe gawe. Ki rokoke. Dadi nglompo ta? nglumpuk. Ganggep blakon. Lah lapo lah kok ecoke? Dadi kon ganggep blak. Lah lapo? Tak jokoro. Ya iya. Wadah nyenileke trowelu sito niku mlebes niku. Sabane mek rondo to nek kula boten niku lho. Aja ngundomono rondo. Tenan, aku lho gak tau sapa kono. Aduh. Jare sapa? Niku pemene rondo simparani niku. Iku lek kepepet ta lo? Engko nana rondo sing anyar iki kok. Boten. Aja ngono tak Kang Bayan. Oh semuru nggih polo. Semuru nggih polo niku. Boten nyun sewu. Nggih nyun sewu nggih kok wis nyun sewu. Niki nek boten-boten jenengan waduh ngrasani. Jare ngeten. Aduh. Pak Durai pun rodok tuwek boten mati-mati. Bojone sik wasir ngene. Heh, Lho. lambemu lek ngomong lho. Bener ta Kang Lah Bayan? ngomong di pinggir kali nih, Bos. Aduh bojone Pak Lurah sik wasir. Aku sik nafsirian. Sin seleraku nek ngono. Kok Menan ta, aja Hei. gawe. Gawe lho ya. gawe niki, Pak. Ora jek meger-meger kaya ngene kok. Kudu awakmu dhewe sing kebimbang. Kon dhewe sing kebimbang. Kon karo. Lho, lah buktine kok mepet ae wong muni Gus kok nguwahne Bu Lurah. Ayo. Ayo iya apa ora? Ya mek titik ajange. Polo kok. Aja. Gak pate seimbang. Gak pate seimbang. Maksudnya gak seimbang ku. Sing gak seimbang sapa? Aku si mantep. Ini gak pati mantep. Potongane rusuh ngono kok. Masih rusuh rezekine akeh. Rezeki akeh apa lho? Apa? Ora rezeki akeh kok golek utangan ae. Masih wong nyaur. Nyaur mana utang maneh ngono kok.
Tapi lapo pisan. Walah winane nang Mekar yo budine golek utangan maneh. Ana sing ngongkon, Sapa? ke bojomu. Kakekmu kono. Lah lha apa bojoku ngongkon? Ayo, dapurmu tuwek-tuwek tambah kakek tingkahmu. Yo biasa tak goreng nanti tak pikir iku lek napa mubeng ten pos. Perlu nyuruh kampe kan. Napa iku? Apa itu tiba? Kakekmu kon buka wadi yo. Winginane iku tebu-tebuan. Sapa krusek-krusek iku? Aduh bahaya nek sik doyane si tuwek-tuwek. Kakekmu kene roges kok. Roges. Tadi kan lembur. Roges aku iki kok kan tebu. Gatel dilubung angkrang. Ya mulai ngono karo Lah rumasamu pikiranmu ngeres iku apa? nyun sewu Gus. Anjene pirang-pirang dina lek kula mboten geger kali bayan kurang penak kula pernah kula. Pisan-pisan Kulino pun kulino lek niku dia. Iya, ya ora apa-apa. Aja gegeran. Sing penting ora nggih contone masyarakat Oh, ngono. boten, Saiki boten. kaya ngene dhuwit nang masyarakat iku aku ya kudu urus. Sebab apa? Kowe menawa butuh dana kanggo pembangunan desa, kanggo memajukan apa? Nggih. Iku iso ngomong nang aku. Nek cocok niku. Lek golongane rayon kula sing RT 4, sak RT niku saged nang Lodruk. Padahal RT sampean boleh tahun ngarep. Iku yo krana Cak Agus iku ta. Wargamu Agus iki? Wargamu Agus iku Sing rada dhuwur iku. dhuwur iku. Waduh, kana sing iku provokator. Ayo nangkap iku. Iku lulut. Nangkap Lodruk apa wayang dari masyarakat. Aduh Lodruk kae wis sing remone metu kok ulo iki. Terus wedoke metu kok kupu. Bayu. Cek senenge. Lodruk apa iku? Lodok apa? Oh, iku ta. Iya. Nek arek gamoh iku ta. Sing arek apa jenenge genggeng rada ireng iku. Sopo ireng? Ketuane iku. Ora ireng gosong. Waduh ketuane iku kula wek nyacal kepethuk. Apa? Aduh. Apa oleh Aduh ketuane? sugeng jenengan sing gadah Lodruk niku. Kata karepku tak tegano nek omahku. Terus Aduh, metu aku rokoke gak metu blas. Tak delok modot titik mudhun neh. Bayo nyacat dideleplek kutuk-kutuk entek abok batin gue. Yo ngono. Tapi iki mangko tak dedepi dilebono neh. Kok ngerti aku rada delap. wajine bean rokok ora melu duwe senengane njaluk. Siji lembene kene RT ku. Apa, RT oh? loro. Ya apa? Ayo, Apa o? RT loro salange. Matahari. Matahari. Oh. Iplekmu deh iku. Lho yo plek. Lah mulane kon wargaku iku. mulane kon ben mlaku koyo nglembung ae. Lah kok iso nglembung? Lah iya jadi. Nanti yang ada nang pos. Ada pos. Tapi aku seneng ku apa waduh le Cak Matahari rek mek guyu pitok. Ngrayu nang arek nang bojone iso yen aduh. Nek pinter ya Arek Matahari. nang kejabak tiro. Digawakno nek botol lagu wae. Apa iku? Banyu putih diombe glek-glek. Doke banyu putih entek kabeh padha enggak kejabak gloyor. Tapi gak apa-apa. Tapi wong ngono ku wong blater, iki termasuk wargaku. Tak rumat. Tambangane iki diogo-ogo titik. Cek kaya RT ku RT 4 Agus sponsore. Payu, mek pirang dino wingi son-sonan war-war genteng ronto nek 8. Iya mecane kaca nek kono nek RT loro kono. Ora apa-apa kuwi ta ijoli. Pengarah tanggung jawab kok. Ya iya jen aku sing ngadakno. Oh kaya wong kakek duwike lho wong Mulane RT-mu RT 5 bareng ogok-ogokne. Bayar- Bayar Lodruk. bayar mekar telat-telat kok. Apa? Wis ta, gak usah padu. Nek pengin nanggap Lodruk ya ngomong Pak Lurah. Nggih, Pak. Tanggapno Pak Lurah dhewe. Iki ngene Ngabayan. Ya napa Gus? Nggih nggih. Dina iki aku arep ngomong menyang riko kabeh. Nggih nggih ya napa ya Enten napa. lenten perlu monggo. Mestine riko kabeh wis seru lek desa Cempolorjo iki wis maju, wis tentrem Oh, ayem. nggih. Nggih lek kula cekel aman, Bun. Lah iya. Nggih. Lah iki mang anakku si Sawitri Nggih nggih. ngomong nang aku jare kok ngipi elek. Iki napa niku? Jare Cempolorjo banjir geden-geden. Lah sing katut kok mek anakku tok Sawitri. Ipine ngoten.
Lah masih ibumu ya kuwatir ngono lho. Kuwatir jenenge anak tunggal, anak Kena banjir. kena Nek banjir sing katut ya Sawitri tok. Mosok kaya Bali. Ora udani lho. Lah apa tetenan Bali? Iku Desa ngipi iku Kang Polo. Waduh berbahaya niku. Waduh kemeruh. Bahaya. aja meden-medeni aku tak Kang Polo. Salah ibumu wong wedian. Ipen ini kalau wonten titi ya niku to ya ni puspa ungkan. Lho, kok puspa Apa iku? ungkal sih? Lho, titi ya niku to ya ni puspa ungkal. Kok kaya ngono? Lah nggih, nek mboten diungkal lah mboten tajem niku. Ora ora gendah. Maksude Pak Polo iki impen iku lho lek kanggo ku lho wong jenenge turu mesti ngipi ta. Iya, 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 iya. Dhewe gak turu gak ngipi. Alah bonjo. Jame Kang Bayan. Lho, jame napa? Jam pinten niku? Ngipine jam 3 iki. Jam 3 waduh Waduh, berbahaya niku pun. Keton niku wujud niku. Kok berbahaya ya apa ya lho? Tak sama niku. Kok berbahaya ya apa? Lho lah jam 3 arean. Nek jare wong tuwek piye nek sampe Ya, jam apa 3 iku mandi-mandine Ipen, Oh, jadi mandi-mandine Dungo ya. Lah apa menawa duwe penemu iki aku njaluk pendapat nang ngriko kabeh ngono lho. Ya apa apike? Nggih lek saged wis lek perkawis impen kesane wong jenenge wong turu kok. Nggih nggih. Sampe Iya. gampangno. Masih aku ya kepikiran ngono, wong turu mesti ngimpi. Lah nggih. Tapi tak pikir-pikir maneh wong sak suwene Nggih, nggih, iki Sawitri nggih. ya ora tau ngipi kaya ngono. Nggih nggih nggih. Nganti areke ya kewedan, ibumu dhewe ya kewedan pisan ngono lho. Wis pokoke sing penting nggih. Wis hati-hati dhewe ngono ya. Mawon yen hati-hati. Nggih. Pun sampe metu bengi arek wedok metu bengi. Waduh berbahaya jan iki. Saestu lare wedok metu dhewe. Sore napa? Larek lanang metu mulih oleh kaya arek wedok metu oleh molo. Alah ora. Ponakmu Apa? metu bengi kok oleh kaya. Kok iso? Heh, lah nggawa plastik ngono. Aja kondo-kondo iku. Kon tak kandhani kon paling yo nempel yan. Wong awakmu potongan mercinge. Potonganmu durung usah. Iya, ya apa bone? Iki ana Kang Polo mbek Kang Bayan aku. Iya. Nggih piket kula niki. Wis saiki Nggih nggih, ngene. napa ya napa pun. Ya wis. Saiki wis ngene wis Nggih, ditata nggih, ra nggih. kaya biasae. Sementara iki aja keliling dhisik ya. Oh ngoten ah. Oh nggih. Dadi nggih, nunggu ana ndek jero pendopo kene. Nggih nggih pun. Jaga keamanane desa ngono lho. Nggih, Oh, ngoten ah, Ya. nggih nggih. Nggih Ya pun wis. kok tunggu. Karena tak tinggal lampuri dhisik. Tak tinggal nang jero ya Kang ya. Nggih nggih pun Kok jadi monggo. gak enak baturku ngombe. Nggih pun. kopi. Anu kopi pahit mawon pun legi-legi. Nggih. Kula larang jan iki 17.5. Ban kono regane gula sih lho. Rondo mayo we dodol. Ayo saiki wong sing piketi wong loro. Jaganane wong loro. Nah. Iki lah wis jam 11 sayang. Di bagian jo sampe ana sing turu dadi gentenan aku sing ngatur. Oh, sing turu gantian. Njopo? Carane ya apa? Ya, saiki jam 11. Jam 11. Dibagi 2 jam. Jam 11. Jam 11 sampai jam 1. Jam 1. Nah, aku sing turu kon sing melek ya. Oh, Setuju kan? ya setuju ae Ah. gantian. Jam 1. Engko sampai jam 4. Lah, awakmu sing melek, aku sing turu. Ngono ah. Iya. Ya wis. Cocok iki ya. Ayo cocok. Sing ya apa sih, Mang? Nek jangan rungono sing temenan gobokmu iku. Jam 11 sampai jam 1 aku sing turu, kon sing meneh.